kagem kanca-kanca Sinoman RT 6. Nah, Seragamnya anyar, Mas. anyar to mesti. Iya. Kapan Sinoman gini iki, Dik? Kapan arek rewang dadak klambi anyar. Iya toh, Mas. Yo. Sip kok. Setiap enek wong digawe iki klambine anyar. Klambine anyar. Iya. Ora kaya Sinoman nggon aku. Nggone sampean piye, Mas? Yo 15 tahun ra salin-salin. Kene pembaharuan terus. Padake. Wong saiki alat-alat prasmanan yo gak pinjam. Kotak modern. Nah, Ya, iki juga. iya. Lho, iki sini. Nggih. Lho. Tenan, sip. Monggo. Garwane wong liya. La la la. Ndak iya ning ya mung lagu wae kok Dik iki. Mung lagu tok to iki. Lagu tok. Jarene ning sakjeroning lagu kuwi ana kata-kata. Kata-kata ki apa? Ya kata-kata. Ya Cironone ora. artine ngono lho. Negesne artine- ngoten nggih Pak Bagus. Artine ora apik. Iya. Lah makane garwane wong liya ki Nah, iya, ning aja ya. sampai dicintai. Aja. Gitu. Ora oleh dilarang mencintai garwane wong. Nenek. Kecuali terpaksa. Loh. Ora. Aja. Ning apa siramu teka ninggal aku. Yo. Hey. Minggir tabrak. Yo. Sokok.
Yo. Hei. Dik. Hae no. Ya, iki lagune diaturke. Apa nggih Mas judule? Garwane wong liya, Dik. Iya. Mencintai tanpa bisa memiliki. Ya, Sakitnya tuh di sini. Wow, kowe ya tau ngalami? Eh? Kowe tau ngalami? Kulino. Anggai sembarangan. Ora sembarangan Ya, enggak. ya, Katuraken sugeng rawuh katur para tamu. Nggih, Menika halo wonten. ada bintang tamu lho. Sapa? Sinten? Mbah Sukir, Pak Mbah Sukir. Sukir. Nggih, alhamdulillah Pak Kuat sugeng rawuhipun. Para tamu ingkang datang sinebat ing asma nyuwun pangapunten mboten ngirangi pakurmat rawuhipun. Nggih, Mbah Nuri kalau Nggih, Mbah Nuri, Mbah ya, Nuri. tenan kok. Iki Iya. Pak Mbah D. Mbah D, pernah ngono ya, Dik? Mbah D. Monggo. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku karang Yo, yo. Awas. Boye. Garwane wong liya GWL. GBL. Sampun katur.